Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu ketemu lagi dengan Tunnel. Pada kesempatan kali ini bagi yang lihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, inilah arti kebersamaan setelah takziah. Ini masih musimnya hari raya, teman-teman nih. Ke rumah grup sahabat sejati, ke rumahnya Pak Zainun. Desane pundi kong mriki? Karangtalun, Kecamatan Keras, Kabupaten Kediri. Lek kakung Blitar, Kanigoro jenengan dalem. Jenengan Kediri. Kanigoro Keras Kediri. Lah, jenengan Kanigoro. Lek niki Blitar. Pak niki Kediri. Oh, jenengan apa ya? Pak Haji Beki. Haji Beki. Nah, si Pak Dene Haji Beki. Ini kancane Adu Jago. Jagoan. Enggak, Kong. Kong, ha. Tomo iki idonano artis sahabat ya jan kakung ya. Tomo iki putune panganggene video. Ngoten iki lho, Kakung. Awet nom kok nggih, nek ketemu ngeten. Wes ana kok bengi rasa turun neh. To, Kong. Nek iso turu. Wes. Jan iki kanca-kanca aring ya. Piye, Mak? Kon ngentekne gajane Pak Zainun ngundang. Lah, tapi anu napa malah dibibit. Wong iki jan ngentek-ngentek ya. Dalem. Ah, piye ti? Lah, Ngentek lho sampean. ya Allah, kok resikan men lho. Beh. Rumah ibu to kuwi. Nah. Iki nek uti bibit ngentekno apa ti? Empeng. Nek kedulinu piye ti nang omah ti? Mbah niku rengginang. Lah karo toples piye ti? Anu kan wong Lumajang apa wong endi kae lah tekan. Lumajang endi yo ti? Jawa tuh malah takon nyet-nyet. Bah. Ora setuju kok, Ndak? Ya setuju ae, kan karek ngetan ngono. Ah, oke. Gampang kok. Iki kan golek nggon. lah iki lho, Ti tenani golek nggon, Ti. Ditenani golek nggon. Ora tak cepet iki kene gene langgang apik. Longgon kecepet apa ya penak. Apa kene? Ora nyepet. Ada kudune kan sing kecepet. Iya. Iki jan anu. Tuh. Nah. Aring, Bu. Napa malih lho kung panggah mengeluh kakung. Ya.